Welcome back to my YouTube channel. Madang-madang. Ya seperti inilah madang-madang. Makanya aku rong gawe sarung tangannya tak bukakan gitu. Engko kancane pakai sarung perang deh banyaki. Ngek ngok ngek ngok Ngak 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 ngak. papu tak ini apa tuh ngomong Endi to? Jaluk dimut ndase paling krene tamut mumpung aku ki pratek nyawang ae. Anek pentil mendulu nyawang ae. Kita magang Bu Pipa magang bebek engko numplek wis gomu. bebek nyenyet Apa enak lah, Bu, di presto Kang. pokoknya iki mah tak tahu Muga-muga saudone enggak kegawa. Saudone ra kegawa. Mangan yo karo sendok wong entuk sendok, Mang. Makan-makan nggak ireng-ireng rumah saku kaya gak kuwe tok ngono lho. Iki endas iki pengen tak masak pedes ngono lho, Beb. Tak bumbu kicap, tapi arep olah kok. Tapi yo apa yo teh enak ra teh manteng. Iki nyapa to laler ki? mbak ngawaan karo ditaleni guys Ndak Allah. ora bekora iki lho bener Iso nawani ngono, trah yo hahu iki. Ketularan cah kae lho. ora Kita mari unboxing nasi bebek iki jenenge lek nang Hongkong siung ngapan ngap ngap ngap. iki ya bebek Iya, kok nganu tapi enggak siung ngapan kuwi bakar ngap ngap. lha belungi lemproto Di presto kan saurunge di presto. Aku panganan Cina tapi iki nganu tuku sambel bawang. You mau? oh terus pedes Nggak, Mbak? ya makasih Enggak libur ya, Ceh? Enggak jaga enggak ada yang ganteni ya. gorengan say Sering gorengan enggak bawa Mbak, enek kamera. oh ya iya ya anu kak mboten Mbak. Ula wong makan kok. makan di kamera Ya, suka-suka saya toh. Ngorai-raiku dhewe ra nyuteng raimu. Kok ya tapi ki mau nyentuki wong aneh-aneh lho. Marah-marah dilokne, Mbak, kamu itu gemuk sekali. Kepo kok. Iya, iya ki mau ki kok oke orang banyak yang aneh itu loh. Iya. Rezekimu emang cetok wong sing penyih. Kok nggak panas pakai jaket? Ya kamu mau telanjang ya terserah lu. Ayo ngurusi uangnya loh. Wegel aku ki mang. Kowe arepe uda ya luweh aku ora ngurusi kowe. Sing ngerti kondisine awak iki prayokake dhewe. Ya seneng yang rendah ya. Sesak. Lho mbae karo mbake lho sesek jarine. Jamane kita. Oh mbake lho kuru. Wis sing gedhe mek siji tok iki. Oh suruh diet ya, orang tiap hari makannya di luar terus. Ini si neneknya kan gak mau makan di dalam. Kalian Orang di luar terus makan. enak. Makanya saya jarang libur tuh nggak boleh sama neneknya. enggak apa-apa kalau Lah, saya apik. ana sampean masongan bendina yo metu ora Aku nek enek sing ngono demen, Mbak. Metu ngene iki entekne dhuwit kok dedak. kan cari ngetop nih sama juga nganu wonge penak ayo Yang penting wong apik. wonge apik lho iki mejete meneng ae sama arep ngobrol kok padha ora liburan kan kali sama ning omahe jenuh Sama metu-metu ra libur metu-metu karo mbae. Aku mah demen. Udah jam 8. Cece Ayu katanya sarapannya di luar aja. Aku mah demen ngono. Aku masih ucek-ucek beli
Tapi kan Joko wong nyeke wong apik ngawan iso teru. Suaminya udah meninggal. Ganti ini setelah masih ada nenek. Wek Yang penting orangnya baik, dia yo sik iso mlaku tuyuran. Aman awan iso turu wae lho. Iso turu. Alhamdulillah. Wong tuwa rata-rata awan iso turu. Turu iki jam 8, kok jam 6 mesti tangi, aku nih jam 8 tangi. Rata-rata endi? Wong tuwa iki lho nyapa to celingak-celingik. Mbok. Om buka lho. Enak, Mbak, wong mangan sing mbayari bobone. Melok ngentekne apa bondone mbahmu. Ya liburan ngenteni dhuwit. Ke pasar beli kopi. Nah, ngoyo kafe lah. Lah aku mah demen kon ngene ki. Mek karek ngengon ngetutne omahku sampe sik sehat ya. Heeh. Mana 7-Eleven? Sana. Kono lho. Itu Sama. bisa nggak top up? Enggak tahu aku. Muterono ning nganu kene. Iki lho Rene muterono ya 7-Eleven. Ya kene gak duka kono terus bano menggo rono. Anu. Dinosaurusnya atret. Jendit. Lah iya kayak sikile potol. Sikile potolan. Yang kuae karo mamane. Anaknya pada pulang ke Cina. Enak ra kakan masak. Malah ngomong sehat karena masak. Malah dianya buka di rumah. Karena lagi sayang. Enak. Ya karek golek bahagia. Makanya saya nggak bolehin libur itu. Malah enak kan. Tapi kan gaji to. Nah, iya. Libur ngene iki ngentekne dhuwit kok. Kadang saya kalau libur ketemu sama Lek aku cetok sing kaya ngene iki ora libur apa-apa. iya. Apa ya ora libur apa-apa bendina ya sama tua. Bendina ya metu. Maksudnya enggak jenuh ning ngrung omah penggawean ya ora akeh. Kebutuhan kita kan kalau metu ini satu tuku. Budek ya gendut bosku gak seneng metu. Mau keluar kalau sama suaminya. Ya babune ya Ini kemana-mana harus saya yang mesen, harus saya ngambil uang, harus saya yang ngantri. Kan setiap bulan kan dapat itu. dapat dari pemerintah. Iya. Saya yang ngantri. Ini mah duduk manis aja. Nanti dikasih jasa. Enggak kan udah dapat kartunya. Tinggal ngambil. Anaknya satu rumah. Hah? Satu rumah cuman lain-lain. Saya berdua. Man karo gibah ya. Dek mek karo bae. Heeh. Ini. Tumpuane mek karo cecene tok anake serang nganu ya. Anake kan golek bahagia dhewe-dhewe. Mboke ya golek bahagia dhewe nyawang ngene iki mending daripada nyawang anake kok ngkon anake kon ngumpul ya ora mesti lek gelem. Heeh. Malah dadi cangkem. Heeh. Kadang wong ki nawakne dagangan nek loncon matane ra nyawang iki apa ya? Besok suruh dikit kita malah duduk di taman. Kok Arius nunggu si Pak Teman ke kabar. Ndakane anu apa nawakne dagangan ora nyawang. Makanya kalau di rumah itu Dan banyak ditegur ngarep matane nyanu nyangkem kok ini kamu. Iya. Orang tua yo. Mas tok nih kene. Kamu nggak mau? Untung lemaknya yang jatuh. Dia kalau bayar-bayar itu Heeh. sama orang itu linglung gitu. Udah anu Kalau bayar-bayar itu kadang kebanyakan, kadang kurang, kadang itu. Makanya kalau bayar-bayar itu saya yang lihat dokter.
nganu wikon Budak-budak tuh lihat telingannya ada sumbernya. nganu pikun wisan juga. Tapi masih rasa. Masih rasa. Kadung tak nganu ora enak. Kira ora enak sayure. Jebule sayure nang isor. Ora mau brengkali lho. Enak iki mangan karo gibah jan enak bes. Wis ngene aku tak gibah karoan. Tak karo gibah.